kancane iki sing gembira alirat-lirat ngene sekono ati jamil mas ora wis sore tinggal apa ngapa mbak? Nyiapke. Oh. Kan sebentar lagi Oh iya, bentar lagi upacara. Oke. Coba. Balik kono. Wah! Wah! Iya sing cetha. Lah sing abane ya ora cetha kok ya, Mbah. Kaya pet. Kira ki malah ketinggalan. Tak kira kaya petek peleren. Yuk. Sing abang kok bae. Kene tambake ku senengane. Letak Wilujeng. klon. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Mas Mbak. Dalang. Nggih. Sehat to, Mbak? Alhamdulillah. Kula nyuwun mapunten. Wah, mboten sak dibahas wong sing penting. Mboten salah jenengan. Lah pripun? Sing salah si angkong kok. Sing salah niku ngopo kok angkonge dadak nggawa niki. Ah. Kuwi iki pertanda nek angkong ora trima karo aku. Sementara iki aku tak sia-sia. Oh, ngono Angkong kesempatan bales. Melonyoh sikil. Aku sih duduk manis ya. Wong senengane. Seneng to. Ya iso neka-neka. Lah iya. Nggih, mboten usah dibahas ingkang baken. Heeh. Kok nek sing jenenge semua pekerjaan itu ada resiko. Ada resiko. Iku mung mlecet Nggih, sedikit. mung mlecet. Dungane muga-muga diparingi sehat Amin. bagas wae. Amin. Pun garing to, Mbak? Wah, dereng aja didol sisuke. Padake kacang Padake garing. kacang. Garing iki kok didol saiki malah. Senengane. Sing magel niki. Sampun, alhamdulillah Nggih. sampun. Alhamdulillah. Pun saged nggih makarya. Nggih, alhamdulillah. Jan Menir-menir. iki dereng saged. Nggih. Saking butuh. Wingi niku napa penyanyi kok ngetan. Ketoke langgam kok kepiye iki aku. Nek jaiponge meso dadi iso ngepasi lho langgam halus kok. Ya jamak. Ya kula sing genah kula njuk ngapura ya Mbak Niken ya. Mboten Mboten napa-napa. napa-napa. Kabeh niku enten resikone. Nggih. Wis pokoke ngodino. Kula nyuwun mapunten. Jenengan ya diparingi Heeh, sehat amin. bagas waras. Heeh, sedayane. Telepon-telepon iki lho Pak Ngene. Heeh, Wingi aku- telepon aku video call sedina ping 7. Nakoke sikilku. Heeh. Lah mbok maune sikilmu ki terno mrono. Timbane kurtekan kon kirimno sikilmu. Wah aku jan rumangsa, wah keparat tenan ya aku kuwi. Ampun ngoten to. Pak Wah, kok niku salah satu skenario yang luar biasa. Nggih. piye? Lho gawe lukane angel lho. Lah ya sapa sing gelem digawe luka ya, Mbak? Nah, Mboten enten. Meng kula sing dadi Ditario ya ora Oh, gelem, ora gelem. Ah, nggih. Sing penting lak sedaya lak sami sae, sehat. Bener angel. Dungane ngoten. ora remangsani umur. Lha yo nek karo ponakanku ora teplek-teplek. Remangsami sing nom apa piye kowe? Lah iya ya. Alam-alaman. Lama-laman. Oh kok ngene ya isih enom kok Mbak Niken ki isih Nom enom kok. nembe wingi le tanda tangan kok. Ngenomke angsuran nek kuwi. Nggih, kula nuwun. Ingkang Nggih. baken sowan mriki wonten ing Karanggumuk. Karanggumuk setunggal. Karanggumuk setunggal. Mbah Baut kancan Mbak Kaping-kaping Niken. ditimbali Nggih. warga masyarakat mriki. Nggih. Jane to, jane. Saking makaping-kaping ditimbali iki sik ditimbali iki jane goraku. Saking tresnane warga masyarakat iki jane goraku Niken Sarintem. Lah kok jenengan melu? Sing ditimbali goraku, sing ditelepon goraku. Kok jenengan melu? Ya ning berasa ngono. Aku ki sapa? Bojoku. Kepala rumah tangga, Iya. kepala keluarga. Iya. Saben-saben sing didembali kowe. Heeh. Nyatane. Ngopo? Wingi kowe ning nggon banek. Bang, ya Ning nggon banek. bang. Ning bang. Aku ora teko ya ora cair-cair kok. Barang anu kepala rumah tangga yang bertanda tangan terus cair. Aku ki ya penting nyok. Anu Ngelokke aku nyuk. Karo bojone kok kaya ngoten. nyoknya. Oh. Maksudnya ki Romantis. romantis. Heeh. Ora tau padu. Ming sementara niku kula pisah ranjang. Loh,
Lah, Tegese? masalahnya apa? Mboten ten masalah. Kok bisa ranjang? Lah ming cilik ranjang niku. Oh. Mboten sedeng nek wong loro. Oh. Keplen ten ngisor. Dadi Boten muat. mboten muat. Kula bisa ranjang enten ngandhap. Nggih ming kala-kala niku gentosan kula enten ranjang niki enten ngandhap. Oh. Nggih, ingkang baken derek Mangayu Bagyo. Menika adicaranipun Milad Karang Taruna TBM. oh, TBM. Milad Karang Taruna TBM. Tunas Bakti Bakti Manunggal Manunggal. yang ke-12. Hari kok 12 ngeten. 12 Yang ke-12 kok ngeten? 12. Ampun ngeten. 12 kurangi 4 piro? 12 kurangi 4 iki. 8. Ah, ya iki sing 4 lah sing 8 mbol. Wis. Ngono. Bener aku yang kelima dipaidur penonton. Lah mergane? Lah gur 4,5 aku. Boleh drijimu ilang sih lho yo. Pokoke kita Separo kaya kita yang kelima. Mboten lha niku mung 4,5. rimpel sih. Aku yo yang kelima aku nutup penonton. Mboten lha niku. Berarti ra iso iklan antena no. Ora iso. Pakai yang beginian. Gon kurang nyaut tak ngene iki. Pakai yang beginian. Ora nyaut. Wong sing isor ilang. Derek Mangayu Bagyo, derek Binga kagem Karang Taruna. Luar biasa. Nggih. Kegiatan TBM. Karang Taruna di ujung niki ngagem ringgit pacucan. Nggih. Luar Karang biasa. Taruna seneng nguri-uri Budaya Jawa. Ngene iki. Ini biasane. Jeduk-jeduk kicau mania. Tapi Karang Taruna ini luar biasa. Mergane Lah, nguri-uri nguri-uri budaya budaya. Jawa. Ah. Aja ditinggalke tradisi adat istiadat Jawa. Nah, Jawane ya dienggo nyatane Karang Taruna usul sesuk wayangan nanggap Mas Dalang sing kondang sing viral Amin. Mas Yusuf. Terus penyanyine utawa dagelane sesuk Mbak Niken Sarintem karo Mbah Baut sing miring. miring kepiye to? Mbak Niken Sarintem karo Mbah Baut sing miring. Lah berarti wong loro miring kabeh. Wah wong aku. Kese iki regane lho Pak, regane miring. Aku miring malih Bersahabat. kene sing Lah jenengan karo Mbak Niken ora ya wis kaya warga kene saking seringe ditimbali Lah, pentas neng kene berdua Kula niku kuwi. tenan setu sore mesti mriki. Ngapa? Mendeti gresek. Lho ya ora apa-apa, barang halal to. Bisa. Niki jane Alhamdulillah arep kula nek bimbingan ditimbali lho. piye mriki ora tau itang-itung. Lah Tenan, pripun? Pak. Estu niku. Astu. Sekseni bumi langit. Nggih. Nggih. Paringi si akeh alhamdulillah. Nggih. Iya. Sithik. Kepiye nek sih? Wah, mboten tahu kula gek matur kebangetan mboten. Lah terus Kula ming WA. Nah. Niki leres napa mboten? Ngeten niku kula mboten nyebut Coba mboten. wae seneng. Lah pripun? Anu ming tanglet mawon aku. Ki dongane kanggo Karang Taruna Nah, TBM. dongane. Kagem Karang Taruna. Napa niku singkatane? Tunas Tunas Bakti Manunggal. Tunas Bakti Manunggal. Heeh. Semoga tetap berkembang, jaya, bersatu dan sukses. Amin. Soalnya sementing suksesnya niku. Nggih. Dan guyub rukun Lah dijaga. iya iso sukses. Lah iya. Ya umpama aku kelompok lho Karang Taruna nggon aku. Arep kene wis 6 tahun urung sida-sida iki. Padahal kok nang ngrong ngono kan ya. Ning yo Soale ketuane jenengan. ya ora apa-apa ning tak sewake nyumanja. Bisa Elok. dilarang ki Elok. nggon aku nang ngrong. Terus takon mundur ngene iki yo. Baline maju. Nggih, nyastaken dawuh. Nggih. Nyuwun donga kesehatan, doa kesembuhan untuk pun Pak Triatmadi ki minangka pembina dan penasihat Karang Taruna Tunas Bakti Manunggal sing sakmenika nembe menjalani masa pemulihan kesehatan Mbak Niken. Oh ngaten. Pak Triatmadi daleme kidul mriku. Pak Triatmadi Nggih. ingkang nembe gerah. Nembe gerah. Mugi-mugi ndang-dangan. Amin. Nih cara carane lagi didangi. Nggih. Momo Bismillah. tanduran didangir ki ora Nggih. sangsaya ilang ning sangsaya ijo ruyu-ruyu. Leres. Amin. Muga-muga mangke sak sapunipun pun dangir Gerah. kelakon menika gerah, Nggih. mangke sak sapunipun sagedangan lageng saged gesang ingkang kadicahe. Amin. Nah, Amin. karo Mulih panjenengane dadi uni.
Penyaipun Bapak Heri Nugroho SS menika ugi nembe masa perawatan kesehatan Pak Heri. Oh, Pak Dewan, Pak Heri. Nggih, Pak Heri, Pak Ketua Pepadi. Ketuane dalang-dalang nembe gerah menika. Nggih. Mungkin enggal pinaringan sehat. Biasanipun Pak Heri, Pak Dewan menika nggih. Cok napa ngampi-ngampi awake dhewe Nah, biasane nggih kersa berkari maju. Seniman iki dadangan Pak Heri pokoke sehat selalu. Sehat selalu, sehat Bagas Waras. Nggih. Luar biasa. Remen nguri-uri budaya niku Pak Heri. Leres. Napa-napa saged kok niku. Ketua Pepadi, pedalangan. Ya, suka parisuka tetembangan mesem guyu bareng-bareng. Wonten Mbak Niken Sarintem kalian Mbak Niken Raflesia apa Mbak Niken Esia. Mbak Niken Esia. Ya diaturi jumeneng. Semangat sayangku. Yuk. Masa-masa aja dipleraki. Masa-masa aja diplayaki. Karepku tinggal aku kudu ngerti cara. Aja ditinggal kaprik laden kanthi murah. Dari jaman Mbok yo sing eling apa budaya anjene bener kandamu. Wilujeng dalu nok niken jenenge padha. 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 Lha nek ndelok coba nek jelangan Ken. Ken. Nah. Piye Mbah? Loro iso ngayahi. Bedake kepiye? Ya perlu doping iki. Loro ya. Nik, ngene nik. Nik. Hah? Nah. Resiko wong bagus ki yang ini. Lah kira-kira mampu mboten nek loro? Aja ngira umur semene iki malah medeni. Tenan. Medeni iki lho ya? cerita neka-neka ku umur semene iki. Mergane kadang kene iki sok. Lah nek ngerti kok ngene ora wow. Aku sing tak enteni ning. Iki sok nyepeleke ngono to. Mbak Niken sehat selalu. Nggih, Mbak Baun, Mbak Niken Sarinten. Nggih. Umpama dadi anake dhewe wangun. Wangun ya, Pak. Nek ketoke kene di bapak kok ngene iki ya trimo minggat. Ya ora to. Aku nek ndek bapak ngene iki bubuke karo bapak. Piye Mbah? Masuk Mbah. Oh tenang aku istighfar kok. Istighfar aku. Ora ya langsung tak singgetke bapak. Tak singget nggon kandang buri kae kok. Wong pecuripe ngepres mbek gak nang jero drain bae kek tutup ana. Wong gawe kamar siji wis ora ning nggon karep nyinggetke meneh. Cepul ngedrip karo anake dhewe kok. Ngaturke sugeng dalu. Sowan wonten ing Karanggumu. Mau yo wis jaran ya Mbak Niken ya. Numpak jaran. Iya cepet. Betul lho ora melu numpak jaranmu. Lah piye, Mbak? Nek yo melu numpak sikil mloromu kek numpak jaran kepenak. yo urung iso nggo. Kaya wong bar supit kae terus nek cara mbiyen rak bar supit terus ditumpakke jaran. Nah, nggih. Tradisi ngono Mangkat kae. jepit yo numpak jaran. Jenengan ndek men pas bar supet ya ditompake jaran. Iya. Ning wong jarane tanggoku didol gek gur jaran kepan. Dadi tekan telaga kene malah kesel dhewe aku. Jarane kadung didol, monggo diuni sesuk nek supit tak dupake jaran. Nek gur jenenge jaran reok. Monggo ning dalan nglangkahi telek, nglangkahi apa-apa. Lu ning telek. Wah, Terangane telek ki landhep. lah Lho bareng jet aku langsung jinjet ngene. Wong niku Ora enak rompo ki telek iya telek iki aku. Monggo Mbak Niken. menika enten anu Mbak Niken. Mbak Niken sing iki nggih. Oh niki Mbak Niken sia. Men gampang ki piye ya carane bedake, Mbah? Niken A, Niken B. Oh, Niken Aku A. niken kene tem ngono. Sarintem. Oh ya. Sarintem. Jenengku Lah ya kok nyulang. Lah kan sarintem to. wis tak tutup-tutupi kok lho sidot teme metu. Lah Mas Sulis ki nyelok aku iku ut. Nyelok kaya tem. Oh iya. Lah, wis Anu cocok. sar ngono no. Sar kok dikira sing tukang kae. Ning pantai kae lho. Tim sar. Sarkem. Apik tem ya. Apik. Ayo ben ora bingung ngono. Nah, kenah teme nang kono, Mbak Niken Sarintem maksude. Nggih. Wonten menika request Mbak Niken. Nggih, napa requestipun? Mbak Niken sing iki kae Nggih. Kula yo tak Mbak Niken sing ndi? sing jenengan. Heeh.
Oke, saking Pak Gunarto. Oh nggih. Nyuwun lagune Imbangana Katresnanku mawi bawa jangkep. Pak Gunarto, Pak Galang Jepang. Iya. Yang lagi viral. Iya. Wah, Pak Gunarto mirsani ternyata. Sugeng dalu Pak Gunarto. Iya, sponsor utama. Sponsor utama. Nggih, Donatur. Suluke nganggo basa Inggris penjenengan Iya, nek ngasto. beliau itu suka mayang di Jepang, di luar negeri. Jepang nganggo mayang ning ngasto ning Jepang ya suluke nganggo basa Jepang. Watashi wa nata ngono kae. Oh, Jinomoto. Iya. Hai. Ika. Arigato. Anu. Mbayangke ngomong karo kakek. Aku ya tau buka ya aku ki. Nggih, matur nuwun, Pak. Aku ya diomongi sulis kae buka obah, aku ya buka. Bablasen aku bareng diomongi sulis ki. Bernyanyi dengan kakek. Iya, ini ya. Aku tak dadi peran suami berangkat kerja. Ayo yo. Sabar. Monggo. Saben dina mangelamun Diajeng garwanipun Kak. Dawuh. Kudu kowe. Kene. Nganti kaya bakso. Lah bojone jenengan kan iki to. Bojone jenengan kan sing kuwi. Kan sing bawa kowe cara-cara iki grandungan kok. Gandrung. Gandruk ora grandung. Gandrungan. Aku cara dadi satria nok sementara ya. Ya. Ya ikhlasno lah rai kok ngene iki tetep satria ki. Aja satria. Satria dadi apa? Raja wae raja. Raja. Raja kek engko bedor. Lah kuwi sing marai aku bangkrut. Kur gara-gara kancane kucing kuwi dadi tetekan aku. Terus kena. Angan marang Iki ya diberkahi dirawuhi Pak Parman juragane Dele. Oh, nggih. Saking siraman. Parman. Biasane Pak Parman ki nyawer. Nggih. Ning menika monggo Mbak bawane. Nggih. mbok menawi dereng wayahe. Ah nggih. Bapak sik pegel-pegel terus. Kok iso? Parman terus. Pak Parman, kok Parman ki tegese luluran ngono. Oh, tak kira ki yang pegel kon Parman aku ki. Parman. Walah, ut. Ana purip Atur nuwun. Jenengan ki nek wong bawa kok mah merenung kaya wong klarifikasi. Tegese nek bawa ki ampun diganggu. Ning kula Jane kepengin ban, ngene iki mbayangke ketoprakan kayak aku dadi ming bayangke. kowe gandrung ngono to, Pak? Yo gandrung aku wae lho. Warna horan aku. Engko tak WA wae aku ya. Gandrung ning WA. Tak WA wae aku nang kene. Gandrung WA ki yo ora mengena. Ya, nek justru awale yo ngono kuwi, kayak lagi mengena. Sok kadang ki WA ngapusi emotikone guyu ning jane atine nangis. Iya. Lah ya kuwi delok-delok sing maca. Sing maca seneng yo seneng. Lah ning sing maca bingung karo tulisane seneng yo ngopo iki. Padahal tulisane ngopo iki. Ini serane kono bingung ngopo iki.
Mari asam lambung ngono ki, Mbak. Iya. Iya. Ini story ini asam lambung. Iya, alhamdulillah sing di lambung, asam sithik ra apa-apa. Atos men to, Mbak. Lho kepiye to lho umum napa mau kena asam lambung wong ya jenenge nyambut gawe rino wengi. Nah, Mangane ora betul. teratur. Oke. Le bubuk kadang ya terlalu malam. Iya, betul, Lho to Mbak. awan kudune istirahat kowe ya ngene terus. Soale anu, sembrono. Soale HP niki ora ono alarme, Mbak. Oh. Alarmku kan biasanya jenengan. Heeh. Sudah makan belum, Beb? Ngono biasanya alarm HP-ku. Nek iki ra Ini rano. alarmnya kan rano. Mbuh alarme. Ono Dek, oke Dek. Lah kuwi sing masalah dadi asam lambung iki kokean masalahe. Keter ya, Mbak. Ayo, Aku terima orang di HP aku ndak aman dong. ayo nak terus ke. Tekan ngendi, Mbak? Tekan perapatan Karanggumo. Karang no. gumuk Apa teka lan pon kakang hatiku ra bisa Iya, mbak banget. Aku iku ngono ra adik-adikku lho. Ngapa? Miyoga karo do sinau. Lek kudune jenengan isin lho, Pak. Lha ngopo? Kae sik bocah cilik-cilik wis pinter gamel lho. Ya iya. Lek jenengan iki ngopo isone ngopo? Jenengan iso napa ora, Aku Mbak? iki nek kokean isin ora entuk pangan. Aku ki iso mangan mergo ora ndisin. Oh. Wingi Lah kan aku nek isinan lho modar aku. Trimo ora ndisin aku cepet entuk pangan aku. tur ngisini-sini. Rande malu berarti jenengan. Lho nak aku. Dukani Pak Lurah lho, Pak Lurah negara. Pak Lurah, Pamit ya Pak Lurah. Kowe aja Mbak Nika aja celemongan ngendikane kok nek diopeni Pak Lurah mbuh lho. Ya timbangane nek sing ngopeni lho. Kan ya karo tawa. Alah Kok ya. ndak ditodol pitik. Jane iki yo akeh sing kepengin ngopeni kowe iki. Ning abot. Kok abot? Weh lah paling ora yo sertifikat 3 bablas. Sertifikat. Sertifikat kok yo trimo tak ngopeni sarintem. Modal gunung ngiringan wis mantep. Oh iya, jenengan daleme kidul ngono kok ya, Mbak. iya, kidul Ndek kono. gunung. Ndek gunung. Ndak ngejen apik nek kaya ngono. Katre. Kering-kering. Ayo Mbak. Nggih, Monggo, langgengipun Mbak. imbang ana katresnan. Kagem Pak Haji Gunarto Gunotali Cindro monggo. Saben dina pangalaman jroning sepi sampun amung tansah katulung wawayangan mudhok kang mas wong bekos. Tembang menika karyane sinten, Mbak? Pak Ki Susilo Tengkleng. Kakake Mbah Dalang. Daud. Persis ngene kali. Mirip-mirip. Lho niki jane kados Pak Susilo. Nggih, heeh. Ning kula sing mboten di Susilo. Kok Pak Susilo. Ya kula mboten di Susilo. Belas nek jenengan iki. Belas. Cari tengkleng tok, ora ndek Susilo. Kula niki men tengklenge. Mboten di Susilo. Duwene Lah niku sisu. kagungan Susilo dados dalang laku. Nah. Di Susilo dadi peluwak. Pelawak. Pelawak. Peluwak. Mangga, Mbak. Linalitan bisa lali saya
piye Alus yo Pak. Aku latihan tak latihan karo Nok Niken Sia. Yo. Iso alus ngono kuwi. Wah, Wingi aku dilatih ngono kuwi gur bekos. lha ku halus malah bayi. Lali. Ngono ki gur bekos. Lali bablas. Bablas lali. Ayo Wis basike dhewe-dhewe yo. Iya. Mangkaken mas katresnanku babasane tan bisa tinuku condangan rasa Katresnanku piye, Mas? Wow. Kok wow lho? gandrung kok wow. Monggo limas katresnanku bebasane nang soti Matur suwun. Mbak Niken. Mbak Niken siap. Nggih. Menika wonten Nawala. Nggih. Pak Dalang. Dalan. Menika wonten Nawala saking Pak Tarno Rejo sing nimbali lumantar WA awake dhewe, sing telepon, Nggih. jare yo WA jenengan. Nggih. 5 yuta apa 6 yuta kae? 8. Pak Tarno ki Pak WA Tarno ku WA aku pertama ku 8 juta. 8 juta. Let setengah jam dihapus. Setengah jam ki dihapus, Juk. Maaf salah kirim. Pesan ditarik. Nggih, iki ngersake lagu Podang Kuning. Ngono kok. Ngersake lagu Podang Kuning menika sawerane saking Pak Joko. Oh, Pak nggih. Sujaka terima kasih. Pak Sujaka. Terima Mbah kasih. Barokah. Nggo Mbak Niken, Mbah Baut ora sah dikeki. Ora apa-apa, rezeki ki menurut kebutuhan masing-masing. Nggih. Kene dene 200 wong angsurane ki 750 kok iki cek golek akeh. Matur nuwun transparan keterbukaan. Oh, nggih. Pak Dalang menika saking Pak Joko. Nah, Lah kek diparengke kula ana sing nampa jenengan. Bu lah purba wasisa teng Pak Dalang. Oh, ngaten. Lah nggih pun kula serahke jenengan bruk ngoten. Nah, Perkara jengkeke kula napa mboten Nah, nggih. niku. Sing penting lak pun kula serahke mriku. masalah niku niku mboten sanjenengan pikirke niku masalah niku. Niku yo kek make kono. Ikhlas kok yo. Iki nek tak gawa terus tak cake nggo tuku konsumsi apa rokok apa-apa gur marake cumleng ning sirah wis nyoh. Alhamdulillah. Nggih kula niki. Nggih. Estu. Nggih ngeten mawon Oh. kula sik niki jenengan sik niki. Oh, le wasis nyoh biasane kowe dremis kok. Oh lah nggih. Ah ngono Jenengan kuwi. amplope, wis Ora rampung. tedeng. Ora apa-apa, pancen wajibe wong lanang ya ngene iki. Apa-apa ki entuk bungkuse. Wajibe wong lanang ki nutupi kekurangane wong wadon. Lho. Terus? Terus-terusan ngene iki yo kan. Apa-apa korban nutupi, apa-apa korban. Lho prayo pun jero. Tenang lho, tenang. Nek digawa aku ki pinter memanajemen Ah. keuangan. Juga ini tadi dari Buduko Karangtengah. Iya. Bu Rani, Mbak, Durpres kambing dari PT ku. Namanya PT Telemedia Cakra Nusantara. Oh, nggih, toh. PT
Telemedia Cakra Nusantara. Nggih. Nah, bergerak di bidang kuwi. Wifi ki lho Mbah wifi. Nah, internet. Aku iki pelanggane. Oh ngono. PT Telemedia Cakra Nusantara. Angel. No pelanggan kok angel. PT Matur nuwun, Pak. PT Telemedia. Pak Dukuh Hari nggih. Nggih, menika salam kagem warga masyarakat mriki, Pak. Terus ora nyebut aku pokoke. Wifi ngono aku. Ah. PT Telemedia Cakra Nusantara. Nggih. Ya, Saweran wis ditampa ya Nggih, sing nggih. tabah ya Mbah Baut. Nggih, mboten napa. Jenengan angsal garwa ndelalah garwane jenengan pinter golek duit. Nggih, kula Dadi- niku nganti tobat kok leh bojo kula. Lah pripun? Wah, bojo kula ora pinter golek Lah, duit. nggih. Walah, duit tak kena ndi-ndi yo ketemu kok. Lah iya. Tak kena njuron sepatu, mbek neneng anu kala jengkinge sida digedoke. Tegese pinter golek duit ki aku ki wanita mandiri. Mandiri. Iso bekerja sendiri tanpa laki-laki. Nah. Piye to, Jangan ya? salah. Jangan salah. Di balik suksesnya seorang istri, ada doa yang luar biasa dari suami. Iya, oh diwalik. Kudune iki sing ngomong aku. Di balik suksesnya seorang suami, ada doa istri yang Nek kan menyertai. istriku istri karir. Lho, nek aku ora ngalah karo tabah, yo monggo Bener. karepmu melejit. Bener. Sing Sing ngono kuwi. Lho, aku nek gelem mae kok kowe tak ning sosmed. Jangan percaya. Jangan percaya. Hancur lho. Oh, ngono. Lah kok jenengan melu guyu? Kono ki gore elu kok mau melu kono bareng aku bener melu kene. Podang kuning nggih. Sekedap Matur. niki Nggih. dipisung-sungke nggo kanca-kanca Karang Taruna. Karang Nggih. Taruna. Karang Taruna itu tidak bisa berjalan tanpa adanya dukungan dan doa momongan dari para sesepuh, leres. kasepuhan. Leres. Lah mula lagune supaya jumbuh lan iki lagu tema-tema apa itu? Iya. Kaneman. Oh, Lagune tema saiki karena iki juga diiringi keyboard. Oh, nganggo keyboard. Lagune Sumandring. Nah, dadi ben Karang Taruna karo kasepuhan kuwi tansah sumandring. Wah, aku ora iso aku wis. Lah aku ki Iso karo maca ora weh apa-apa. ngerti ku ki gur nangka lirise. Kae dong manding. Iki sumanding lagu. Lagu. Tak kira ki Sumpah ing ati sayang. Kene dong, kene kur dong. Tenang, tak bukake. Iya. Nggih. Bukake. Kok ya duet karo dibantu karo Mas Dahlan. Iya. Wah. Iki lagu viral, Pak. Lah niki iki viral ki ngapalke gur siji kok. Napa? Kudune sing tak apalke ki lagune. Lah kok malah ngapalke sekeding. Lah aku ya viral kok. Pak Dungking, Pak Dungking. Sekeding. Pleding. Aku ramuni lho. Lah aku ra iso kok seketik pleding. Sumandring lagune barang. Berarti saderengipun podang kuning menika nggih Sumanding. Sumandring kaya nggih. Mangga. Sumanding kagem kanca-kanca Karang Taruna. Karang Taruna ya. Sik ngetipung Mas sinten asmane? Ayo, Bang. Sik. Mas Rifki luar biasa piyayine. Jas. Tepuk tangan. Jagat bareng lawan si Reki sayang bunga rego tresno nyamping sliramu eman manis sesoyaku. Wah, babat iso lagu viral. Wek Loro lopo tansah gandeng lan sira. Lelono kono coba raja godha. Aku gemi janji suci kang mesti nali. Nyawiji tekane pati. sumpahing ati sayang tansah sandingan angkat yo
Mimin tunos Pujanku sayang mangke kangenan mre bisa kasambatan antuk jadining kasetan semoga selalu bersama selamanya Karang Taruna sini selalu diberi kerukunan maju terus pantang mundur semangat. Pemusiknya juga dari Karang Taruna sini ya Mas? Oh, keliru aku. Ini Mas tak umum ya Mas. Lah ya maksudnya iki Karang Taruna liya desa ning di sini posisi. Iya. Sinaksenan bulan Ratri Gure jagat bareng kelawan si Reki sayang Tresno nyanding sliramu emang kenya manis Atur nuwun Bapak. Masuk. Loro-lorotan sagandeng sira lelono-lono coba raja bonya aku gemi janji tresno kang mesti nali citarane pati Pujanku sayang mangke langgengan mrep bisa kasembatan antuk jati ning sumpah hati sayang sandingan angkat yo mimin turno Pujanku sayang mrep bisa kasembatan antuk jati ning kasetyan mrep bisa kasembatan antuk jati ning kasetyan sampun katur iki diselang-seling mawon Mbak. Kat. Iya. Mas Dalang kat. Dawo. Wah, Iki kat. kok kelet. Kat ngoten jenengan kat. Kat. Wow. Syuting kan nek urung dikati sing kene terus. Kesempatan. Nggih. Tukang menika syuting katur lali. Karang Taruna. Nggih, supados dongane tansah sumanding Amin. antawisipun kaneman kasepuhan. Amin. Nggih. Karang Taruna iki kerjasamane utawa ora disungkuh karo para-para pinisepuh. Luar biasa. Pak Duko, Pak RT, Pak RW, Pak Lempe-lempe. LPMP kok lempe-lempe. Heeh, Pak LPMP. Ora dong ki ora sasuk senengane. LPMP kok lempe-lempe. Kuwi kula entuk WA saking Pak Purwanto. Pak Pur. Sing wingi nyurung Mbah Baut. Kayak kowe dendam kok karo aku. Lha dungke iki tenanan kok untung aku siap aku. Akeh dendam marang jenengan kok apa? Apa kok? Ngongko patiku ora gelem aku. Iki Adi dungke aku ngene aku terus. Oke. Untung aku jane wingi do WA niki Mas Roni Mas Indra niku do WA. Pripun? Niki kan wis ngerti kene ngangkong sikile toplek-toplek kok isik tak teruske. Lah kan aku urung nganu Mas, urung marem nek urung dicondro midak endok ngoten niku lho dadi isik tak teruske. Iya. Aku mandek kan lah midak Yo endok. bener. Nah iya nih yo mantenan pisan kayak wae. Terus-terusno yo sanglir no. Ndok iki maksude 3 nene kene ora ndok. Lah gandeng ora enek ning kono. Ayo ngendi sing enek ya Mbak Niken ya. Oh. Oh iya, Dik.
Maan tidak sikil wae aja ndak ndrok. Terus pundi Mas Dalang? Dispun selang-seling. Kalau wau dhisik dhewe tembange sampun diiringi gamelan. Nggih. Lajeng sakmenika sampun dipun iringi keyboard. Keyboard. Gamelan meleh, Oh, nggih. mangke keyboard meleh, gamelan meleh, keyboard meleh, gamelan meleh, keyboard meleh jeblok. Nah, ya. Mangke nek pun nganu ngriki bro saya gak rasa diringi. Lah terus Iki gamelan. Kae podang kuning dipun aturaken oh nggih nggih. kalian Mbak Ainun. Ya. Oh, kalian Mbak Ainun. Ayo Mbak Ainun. Mbak Ainun. Dek. Mondok Kok nganggo dek parah. biasa. Mbak Ya, Ainun. Kita Mbak tak tulungin, Duk. Mbak Ainun panjenengane Mbak ki jenenge kepanjangane apa Ainun Elizabeth Suginem. Oh. Ainun Elizabeth Suginem. Nah. Oh, apik malah. Nek Elizabeth niku sae, Mbah. Ning nek nggo Suginem ku lho. Kowe ya ora apa. Tur nekku nek ning nggonku niku Suginem ki wong kurang kok. Lah gek Masa aku dipadake wong kurang? Oh, dadi nek nggonamu ki suginem ki wong kurang. Heeh. Men digenepi wakamu. Senengane kok kon go genep-genep. Bah ya ora apa-apa lho mbangane. Dadine timun mungkuk jaga imbuh. Heeh. Brambang gosong ngono. Oh ya aja nesu to. Neng, aja nyepelke brambang. Kene iki panene brambang luar biasa lho. Tepuk tangan, Bu. Hah? Pun Luar panen biasa. brambang derek. Lah kok ora ngenehi. Apaku ngoten, Bu? Dermis. Oh. Sini-sini. Heeh. Ora entuk. Ora entuk ngono kowe. Lah, engko Napa mboten enten turane to, Bu? Pritilan nggih gelem. Sugeng dalu Mbak Ainun. Selamat malam. Selamat malam. Nggih. Nang sapa kowe muni selamat malam iki? Mas Yusuf, Sudelimbo. Sehat to, Nun? Hah? Sehat to? Kurang. Kok kurang sehat? Kurang. Halo, Nggih. yuk. Se- Harigato. Yo gadul, gadul, gadul. Could I invite you to sing a song named Yes. Ki golek ilik wario. Bocahe golek ilik wario. Wario nang ndi wario? Excuse me, Waris. can you speak Indonesian? I can speak English. Oh, English. What do you want? I'm sorry. What is your name? My name is Jaf Su. Japsu. Yes. Japsu come from? China. Come from Jinggo ya. Come from. Kayak amplop. Kok come from? Come from? China. Come from China. Cina. Ya. Come from China. What do you want? Sing. Do you want to sing? Sing a Duh, song. segawon. Oh, sing a song. Yeah, sing a song. Oh, sing a song. Song banyu. Song banyu, song kire, song kritis. Dia mau request lagu sebentar, Mbak. Iya. Tapping Glue. Oh, Cap. Saping Glunung. Yes. Luar biasa, tepuk tangan. Dari Cina tapi ini nguri-nguri budaya Iya, Jawa iya, loh. iya. Ternyata suka lagunya. Yes. Your money for me. Yes. Yes, Thank you very much. No, yes. Yes, no. This is about baut. Baut. My name is Niken Sarintem. Niken Saling. Yeah. Yes, of course. Gaut. Jav come from China. Iya. Thank you for your attention. Iya. Nice to meet you. Yes, padha-padha le ya. Nice to meet you all. Ya, matur Yes, nuwun, thank you. Ya. Enjoy your great night here. Yeah. Ya. Mas Thank you. sapa asmane Mas Jav Mas saka Jeff- Cina. Jeff come from China. Ya, Yeah. kolaborasi Jav Jepang dari Cina. Iya. Thank you, tepuk tangan. Namanya Mas Jeff dari Cina. Dari Cina. Dia Nuwun request. ya, Le. Apa dong rekne? This is about. This is about. Caping gunung in English is a head mountain. Oh. Ya. Head Yes. topi, Head mountain topi. gunung, Oh, caping gunung. Caping gunung. Ya. Yes. Di zaman berjuang, jur kelingan anak lanang. Ugi. Son. Yeah. Children. Nah, podang kuning dulu. Ya, Oke, podang. Wong monggo. mau sawerane wis diaturke. Iya. Ya, thank you. Niki nganu kurba Saking- waseso padalang saking Jep. Saking Cina. Jep. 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 Cina. Nggih. Saking
Jeff Cina. Jeff Cina. Yes. Thank you, terima kasih ya Jeff. Kaya muga-muga lancar le rezekimu le matur nuwun tenan. Lah kok ya retas basane jenengan kaya dong. Kowe wis yo ngerti neh nek jujur aku malahan. Nah le matur nuwun ya le pokoke muga-muga rezekine tambah akeh ya. Pinter apa sukses ya le ya. Saya jeblok bocah. Nyonggo nambake suku kok ya. Heeh. Buat. Wah. Wah, lho priku lho pun ngomongke. Please. Separuh-separuh. Kuwi Nun, Pak En Nun. Iku aku. Heeh, Pak En gek tak jaluk ngehno Mbak Niken. Yo, tak kira nek bablas gua aku. Matur nuwun ya Nok, lah mbok yo ket mau. Kok yo aja ngisini-sini. Dibawane sik Nojon. Najon. Nadyan wujudmu peksi. Iya, Mbah. Piye, Mbah? Apik to, Mbah? Gawanku iki. Digawa. Heeh. Piye lek gawa Iki jare? gawane jenengan. Heeh. Mbok pisan-pisan tak melu gawa neh. Nek gawan ki mangsaku nek ngene wong ewu kayak digendong nggo tenggok. Nek gawan. Biasane lho. Aku gendong kowe teneh jedol. Iya. Gawan ki tegese kowe iki ngetutke aku ngono lho. Wis ngejak aku ngono lho. Ora jane tekan ngomah yo ora tak tunno. Dek kaya tanggoku to iki. Basane saka kidul ngono. Nggih. Lah ya takono omahe ngendi? Kula tepuk. Gusti Allah. Gusti Allah. Lah keterangane iki kur tanggoku. Lho Tah, kepese kabarmu. Lah tek mau ora bareng, Mbah. Lah aku ki ra ngerti-ngerti ora grumblunceng kowe aku mau. Lah mau tak ampiri tak beluki nek cara Aku ki nepang kok iki. Ning kandang aku mau. Oh, lah mrewangse to jenengan. so senengane ra ngono kuwe. Lu brodol keke. Aku ki yo saka kidul kono. Pundi nek, Mbah? Basung alah mau jangan basung sak ojote. Lah nek aku anu kae lho, nyambel beser. Kurang besere to jenengan? Ora nek beser. Renek. Enenge potul keke. Ya Allah, ya Allah, geni apa? Beser ke saka ngendi keke. Nyono arep tebacem arep tegondhok nyono. Lah tek mlunur ngoten. Wah, lah nek sirah ngendi ana segi 4 iku ya kepiye lho. Kene buka sirah kok mundur ndak ngendi ana sirah kok segi 4. Nesu. Moh maem. Saking mantepku aku. Nesu, moh maem. Mau maem urene setak maem kok ya. Lah lazak kene iki padang jinggrang. Lah mantul jebul. Lah Tak kira leting apa piye aku ki. Nek minas-minas ngoten dah. Tak benekne wis ki. Jan neng tenan kok Mbak Niken. Pripun? Saploke Ainun melu aku ki terus aku ki omongan saben dina iki kesetrum logate dekne. Lah yang jatuh niku. Jatuh ya apa? Jatuh. Jatuh ki yo nyetrum iku Oh, mau. nyetrum. Basane riko jatuh. Jatuh. Dadi nek ajeng golek iwan iku cukup jatuh. Aku arep jatuh ning kali. Nyetrum kayak iki nyetrum beda. Oh, berarti Nun, kowe lahir ki mergo Pak Gareng jatuh makmu ngono ya kaya. Ya beda meneh nek iku. Beda, oh beda. Nyetrume nyetrum ora jatuh. Lah nyetrum piye? Ya, nyetrume nggih tegangan Yang- dua-duaan. Ya pertanyaane ya guyoke wong wae urungane Anu, kok nang tekon Mbah Baut. Ha Lah iya. arep jelaske lah isih padha-padha sekolah kok Niku tek dadi enten kula niku Pak Gareng kalih Mamak nyetrume pripun? Lah aku yo ora ngerti wong ora ngewangi aku ki. Lah malah kontekon aku bocah iki kepiye lah ngerti wong ngewangi aku dek mono. Lah tak kira jenengan sing nyuting. Wah, dalah. Nyoteng barang ki lho ya Nun mah. Lah teneh rampung adik kan aku nang Mutahanjam. Ngapa Mbah neng multa? Ayo terus ke Mbak Ainun. Golek kekuatan. Nun sami nun. Ainun. Ainun. Kok sami Nun mau wis diganti Mas Yusuf sapa? Saginem. Panggilannya Sapa Andi. meneh? Sami nun. Ayo terus ke pedang kuningin nak. Najan wujud. Kowe mau rak wis to Nun kek. Oh, Ya. mak pelenggong ae. Nah. Oh peniti. Jingkat aku. Lah tapi peniti le nyubrito gejeron kok.
Basane Ainun ki jingkat. Jingkat dan cokot jingklong. Men. Ora ben ngono ora men malah. Men lho kowe ora nyambut gawe kowe kok. Mangane kok yo. Men yo laren sik. Prei. Yes, Mbak. Kira iki yo saka Cina. Ngeteri mek le mineral ki come from Cina. Yes. Yes, kaces. Lah nek Karang Taruna kene. Ayo terus Nana. Wasu mau wis. Nah, alus manis. Halus manis turmrak ati. Oh nyatane suaramu ya isih apik. Ngopo mau ora arep melu barang iki ngopo? Lah kan wis mbok japani paling. Waduh. Japani. Wis dine lemar iki mau. Lemar niku napa? Enggak kene nambani ora kok di lemari. Nyenengno ki. Aja ganggu, Pak. Nyenengnone nek jenengan wau joget ngaten lho. Coba ta. Coba. Sekeding. Ora nek wong loro nek karo kowe nek. Sekeding. Padungking. Ketoke sebaraan kok iku. Mboten loro ki. Mbak Niken. Kula wau namati saking anu niki. Aku bisi-bisi ro Mbak Niken. Kepiye no? Dedek Mbak Baut kok kaya set ya. Niku sumpah. Kaya Lagi iki Pak kowe ora kajen diloke set. Ya Allah. balik atu. Mbah Baut kaya set. Heeh. Ora apa-apa wong gur kaya kok. Lah, Lah kecuali nek Mbah Baut set aku nesu. Gur kaya kok. Lah kan sete iki. Nek nggo kartun kae larpa. Ning paling ora yo tedeng aling-aling nek wong Jawa ki aja set. Lah man Ulan-ulan opo-opo. ulan-ulan malah digoreng ning kono kuwi. Ya bener set kuwi nek kula aja cedak ben kowe nganti kesetan. Ya bener kan iki saiki wis dadi putrul. Kayak mau ki isih uret. Oh, yo set. Aja set to no. Bengi iki ora kalah banget aku iki. Lho dadi mumbul. niku putule. Iki dadi mumbul. Ketoke Karang Taruna kene iki ora nggo acting kok iki menyala. Acting. Wah kok plankton ya Mbah nek ngono. Ora apa-apa nek Pak delokke set ora apa-apa. Ora apa-apa. Set iki utawa nek wong Jawa tembunge uget-uget. Singkat Kuwi berkatung. malah hewan sing ora iso mati lho. Lah Pak. ya ora wis tugulke jeneng ya uget-uget. Uget-uget. Arek wis Ajur dipateni ya uget-uget. uget-uget. Nah ya wis ben apa-apa. Tur aku nek kajet iki ora mangan kok mending ora kajen ben. Nggih terus Ora nono. kajen anggere sugih aku. Timbang kajen melarat. Arep butuh set no. Wis nun terus nun kuwi kok ndak. Oh, Mas. Wasawingkan kelana. Karo nyandi kayak Oscar Osis kayak. Padha set Mas. Waduh set sembrono. Arep becekke rasa. Golek. Ampun nesu nggih, Mbak. Aku kira tau nesu no. Neng, Tekono wong omah. Omah mah ora kurung tau aku nesu. Heeh to. Urung tau. Masa? Ya kur kadang kala ngamuk. Kuwi parah banget. Ora aku nesu gur ngamuk aku. Bangen nesu rugi. Golek isi. Sepira Mas? Golek isi. Podang juga. Podang jenar.
bunga Siap-siap ini dine opera. Kami nyembah. Tiku Enggak Mbak Niken digangke. Nyande Ora itu operan. bisa Tendanganmu elek kok. Bukan, mergo kipere apik. Ora mergo kipere. Gawange. Oh iya. Tombo Nggih, katur Pak Tarno, juga Pak Sujoko ingkang ngersakaken. Ki ya kelangenane Pak Tarno Tania Jaya Jakarta sana. Oh, Jakarta. Podang Kuning ini. Jakarta? Iya. Iya, mirsani juga di live streaming Jakarta. semuanya. Dari Jakarta. Jakarta. Semua dah. Di Ciludek. Mana? Ciledug, Ciludek. di Lebak Penyu. Ya, Lebak Bulus. Ora Podo. keluarga goblok kabeh. Mula Serawung. Iya, lha ya aku dadi rusake mergo salah serawung. Ayo rada maju kene no. Sing streaming men do. Maju nun men ketok. Heeh. Mbak Ainun asli Gunung Kidul, monggo Asli. podang kene. Asli Gunung Kidul enek kapur-kapure. Ayo, Mbak. endi Huruf. Dadak digoleki. Iya. Wah. Angger lali terus nemeti aku terus kelingan. Ya ngono kuwi, Mbak. Oh. esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran hang golek sing tak sayang mopeng mikir aku ora krasa esuk ati wengi
Sarawi ngoceh. Sarawi ngoceh. Dheweke mama. Bunga negara mawa tata logate dhewe-dhewe aja dilangke tetep diuri-uri dijunjung tinggi. Heeh, iki warisan. Delalae nggih mboten keri. Lah iya neh. Pas sentak-sentakan. Nggih, tasih wonten tadi yang dari Mas Jeff yang dari yes, China. Of course, Hetman Sign. Yes. Caping Gunung. Caping Gunung. Ini juga ada dari yes. Dari Mas Dar, Mas Sudarto dari Semarang. Ingkang sakmenika pidalem wonten ing Surabaya. Surabaya, yes. Ngaturaken sugeng dalu, salam kagem sedaya penggemar Yusuf Ansor dimanapun berada. Nyuwun lagune Denok ingkang nembang Mbak Niken sampun transfer 150. Alhamdulillah. Wonten ing rekeningipun Pak Karyanto. Alhamdulillah. Derek bingah mireng pawartos sae. Alhamdulillah. Genduk Denok. Kae santri pekok. Duh Denok gandul. Ora gandul Denoke. Isih ning nggon bubuhan. Oh, sing tenang iya. Sing tenang iya. Heeh, men disalirane karo penjane Mbak Niken. Mbak Niken sia. Ya. Ayo nah. Sik, sepote ndi pengendange Laras Manunggal. Ben dikendangi ben di sepote lasem. Heeh. Yo. Ayo. Yuk, semangat. Wow, anak lanang. Adine Mas Roni. Oh. Anak lanang siapa namanya, Le? Bit. Siapa Le? Pitan. Oh, biyen. Beton itu. Beton. Kowe jenenge tenan ki biyan. Oh, Ning nek biyen. nyeluki do beton. Lah betone semono ki nongkone. Ora ngerti wong ngerti nemu beton semono kuwi kok. Ya, Le. Malah kuat Le beton. Heeh, di lasem. Ayo, nggo nyepoti Mbak Niken ya, Mbak. Wah, tepuk tangan. Gotong royong nyambut gawe. Mantep keplakane. Keplakane antep le. Wah, ngati-ati nek ngomong adimu. Lah ngopo? Keplakane lho. Kelas berapa, Nang? Kelas berapa? Kelas 2. 2 SD. SMP. SMA. Oh, SMA. Lazo.
Jos tenan. Nah, Cah semono, dibenake. cah semono mosok kelas 2 SD. 2 SMP. Aneh tenan lho. Pinter lho wingi jenengan ora iso ngeplak ya ora iso ngendhek, ora iso nyuwuk. Aku ngendang yo pinter kok. Dek sapa namane mu? Bet. Bian. Bian. Udah sunat. Wah ya wis kok yo. Kowe iki yo aneh Ya kok. aneh kok Lah cilik lho, cilik. Lah ana wong wis SMA kan udah sunat. Kena umpama SMA urung sunat lihat kena nganggo senso. Lah mbok sisa nakon iki. Nah, Sudah disenso. Ku senengane kok yo aneh-aneh ngono lho. pas tiba wong sunat kok. Nesu. Ora maem. Nesu mah maem. Dina tadi sudah pakai gamelan. And Oh iya. Baik. sekarang pakai Pakai keyboard. keyboard. Yes. The player. Yes. Player. Kok Mas Budi CS. Oke, Mas Bud. Masih bersama New sampe tanggane. Salaras. Sayangku sing bagus dhewe buron napa bakal tak usahane ibarate saisi bumi nggo Mbah Baut. sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisku bagaikan cukup letanasi endayungmu kaya widadari mungkin isante ewunan lagu nyaritane gedene rasa sayangku ayo yo sing tenang iya aja kuat sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Gersia Maha. Waduh. Ansar
turunan lagu lagune Denok. Acara ini juga disponsori oleh kakak tua Mbak ya. Acara disponsori oleh 76. Ah, 76. Tadi ada Mas Daniel di mana Mas Daniel? Iya. Mas Bos, Mas Daniel di sebelah sana. Mas Daniel. Ya. Wah, Oh, baru ngopi. Baru ngopi. Siap. Ya, lanjut. tadi ada Caping Gunung. Ya. Nggih, Mas. Sing digowo iki. Iki wae Mas Gowen rono bablas. Nggo pres Mas iki Mas. Nggih. Durpres 1 ekor Nggo kambing. spare. Caping Gunung. Caping Gunung. Ada Mbak Via. Mbak Via. Ayo Mbak Via ngadeg kok mbangane ngambon-amboni kancamu ya. Iya. Mbak Via Patuk. Mbangane boros parfum ya. Iya. Wah iya. Jan. Let tebar. Wah. Piye? Ngono ki gampang ilang. Aku iki nganggo solar. Awes. Kan ora asat-asat nek solar iki. Kok nggo solar. Anti rayap. Rayap. Anti karat. Anti karat ora pan. Tidak cemek, tidak lengket. Anti bocor. Anti bocor. Marsal. Marsal. Oh, Sepote, Bro. Oke, Bro. Ayo, Oh, Bro. njaluk support, Bro. Iya. Ya, Mas Maja. Oh, ha, oh, hey. Apa iki? Piye iki? Sik, ana pawang jathil kok wedi karo sing dadi iki ngendi enek? Iki rak pawang jathil iki. Lah niku Lah iya. Heeh. niku ki pawang. Dapukane iki piye? Lah ning medeni jadalane. Iki pawang ulo tuh pawang jablo to. Pawang ulo ning kecantik dhewe. Pawang lumba-lumba. Nek Ganteng. Aku kon mawangi demit lho bablas aku. Wingi entuk tanggapan ora tangkati kok. Mergane Wis ora entuk demit. Ora selo bengi iki rame tenan masalahe. Itu ora manjen. Mbak Pia. Dadah. Ngaturke lelagon. Iya. Lama tak berjumpa. Iya, Bro. Dirangkul. Wes. Anu selet ngono nok selet. Iki penyanyi apa kuli gendro? Mendinge jomblek. Aku ki golek sinden sing rusa ngene iki. Oh iya. Dadi ki umpama apa arep layon bandangan saka kene terus esuk bengi nyang ndi ngono ki umpama tenaga niki ora anu ki kurang. Dheke sing usung-usung. Jenenge golek info lho. Iya. Multi talent. Multi talent. Multifungsi. Multi talent. Luar biasa, Dik. Dek Via. Iya. Sehat selalu ya, Dik. Nggih. Seminggu Mami. ini. Iya, sehat. Mami. Alhamdulillah. Mami. Mami nyelok aku. Soalnya arep mam segon tek gur mami. Mami. Ngaturke Caping Gunung yang di request dari Mas Jeff
Come from China. Yes. Oh yes, I'm come from Paduk. Yes, come from Java. Prancis iki komplit kamplong barang-barang kamplong Cina, kamplong Paku. Come from ini dari California. Pak, dari. You come from Come from Jinggon ono iki. Kudu come from nek iki. Sakarepmu kono. Sisik. Kalau Ya, terima oke. kasih itu bahasa Cinanya sisik. Caping gunung terus engko ngaturke door prize utama Oke. penghujung limbukan. Aku. Wah, door prize kowe cenan, heeh. Oh, tak kira ki nek aku sing mengumumkan ngono lho. Nah, iki wis tak gawa iki undiane urung tak delok nomere iya. piro. Hadiahnya apa? Nggih. Iki. Iki ketinggalan iki. Engko nyocoke nomor sing nomere cocok bawa pulang Mbah Baut ya. Alhamdulillah lho. Niki mboten Nuntun enten tujuane Mbah lho Baut. Pak, Bu niki. Jangan salah, denan nuntut Mbah Baut. Durate entuk era musiji, Mbak. Napa? Lah sak kandang. Oh, Dek. Iki juragan wedhus Nggih iki. lho, juragan wedhus Oh, Pak Bu monggo. Mbah Baut entuk wedhus oke Nggih. banget sampean mengke. Ya, monggo. Saben bengi. Bawani to niki. Iya. Dari China. China. China nggih. Heeh. Saben bengi. Jenggleng Mbah Baut. Siap. Nyawa Ketok gendang dulu nak gendang nganggo kosek. Was. Was, Pak. Wah, nek gur pisan aku urung mengapresiasi. Oh ya. Nyolote nek gur pisan urung tak apresiasi. Lah pripun? Yo ping akeh ngaten. Oh, gini. Jler. Ah, sing enerjik. Wah. Jan wis. Aja jempale to, Mbah. Aku arep salto ngono. Kaya Krisjon. Yen memajan mangkara Goyang semut. Goyang semut, Mbah. Ngene lho. Rumah kok senggutru. Gur pisan isian. Wah. Oh, istimewa. Wis iso ping 3 istimewa Apik. 5 malah. istimewa e. Prestasi. Aman to, Pak? Aman? Aman. Kok sempoyo? Semangat to, Pak? Proses-proses. Kok Cina lho, Pak. Cina orang. Nuwun le tenan matur nuwun rezekine berkah barokah. Bahasa Amin. Mandarinnya bahasa sisik, makasih. Sisik. Ilangno sisike le. Wong kok enek-enek wae ukarane ya. Ya mula bener Ainun ki ukarane ya enek-enek wae karang cerake Mbah Baut tanggane Mbah Baut kok ya. Lah nggih, bocah gitu. Gantenge koyo ngene kok set yo. Yo sayang, tenang wae. Lah paling ora. Enek 50. Lah wis ngalem, Je. 50. Weh. Aduh. Wah. Kaya Sembodo tenan tenan. iki, ya Allah. Sembodo tenan. Mbah Baut jan wis bagus. Sugih. Ya Allah. Dos gripe anak. Alhamdulillah ya Allah ya Allah ya Allah. Mosok gur ngalem. Gusti Allah. Gur ngalem Gusti kok Allah. Saged. Alhamdulillah, alhamdulillah. Susuk piye maksude? Ndiono nyawer kok susu. Nyok ngopahi kok susuk ya. Ngomong aku kene tak Aku jolane. nyicil 2000 sek. Duh, lah kek lunas arek taun piro nek 2000 ki? Lah ya 50 kok. Oh, sesuai. Alhamdulillah ya Allah, tukon bobot, tukon pilis. Laris. Ngono aja ngono no. Lah, Tukon bobok, tukon blek, laris. Aja. Gon kok aja. Lah ngopo? Wah, payu pisan iki dadi masalah. Ora harus. Ora.
Nyono. Ya, iki nggone Mbak Pia kene. Heeh. Dia aku dadek sapa njikuk. Ayo nek dicikuk meneh, tiban gedhe lho ya. Deal. Lah kur cilik kok gedhe iki. Nganggo kosek, Mas. Mosok pisan. Jeduk tak pak dung king dung pak dung bing dung Saedian MBG Mas Baut Jantan. buah apa yang paling manis Baut. makin gatel aja my little balu empret Bulu brek bulu macet. Bulu kata. Nah. Lah kur semene iki ya bolu emprit. iya terus nana macetan Urung ya. Guna. Urung. guna Nah, Bapak sing polah nganti Bapak seneng ketemu iki ya. Seneng aku berarti ding. ya tek nek ngerti bojone lagi ora iso polah ngono Lho kapan meneh nek kesempatan. Aku ora reaksi blas e gur ngene wae ngopo. Ki dasare ketemu Mbak Pia kaya ngene. tapi ya Apik wis uglik-uglik kok kitiran gareng. Nggon muwung. gon sumur bur ugli iki dhewe potol Kitira Pacita. Pacita Bare. Madhep rono. Hei. Apa iki? Ayo. Ngapa? Sopo Pegang ndem- 100. Oh. Iya ngalah nyekel 100. Gek ngrasakno lho prarong yuta kecak. Lah gek nyekel lah. Apa-apa ki ana hitungane. Itu membentengi. Ana tetembungan jerbasku si mawa beya. Bapakku. Bapakmu. Jerbasuki Mas Dalan. Oh, Jerbasuki mawa mromong. Mawa beya. mawa beya. Jerbasku si mawa beya. Aku mau jane ora nyekel kok, ora sadar aku. Denda. Ayo. Duit meneh. Iya. Bodar Bu. Mulane ora cakcek-cakcek karo Oh. wong liya. Mau Sing saya hati-hati. Kowe iki Beda-beda lho. Ah. Aku kur nyekel kene iki. Sithik. Wah, lah kuwi saya larang. 500. Kono kuwi. Iya. Ah, sisan lek gendho ah. sisane gedendok. Sisan entek ayo ben ora apa-apa sisan. Nek ngono mulih ra nggo BPKB we, Mas. Ora masalah kowe. Tak mlaku aku entek ning kene ora masalah. Ada ono kur nyengkol kaya ngono kok 500. Jenengan ket mau anu kuwi, apa nyerak-nyerak kuwi? Kuwi gawane sing demung kuwi lho. Heeh. Mudiar. Senene lho, Ora. kok dirimu. Ora. Tanggung jawab karo kuwi lho. Ora. Ki bojone wong ora sembetengan. Ora. Sebulane ki Dimarahi lho. gawamu. Mas apa iki asmane?
Oscar. Mas Oscar Mas Asis. Luki. Sembrono Mas Luki. Wis ditoke polahe kae ben ngono. Kayak ayo do menyusun rencana. Apik. Sekongkol ya, Wis. kali kong. Dadi. Menyusun rencana ya. Kira-kira Anggep wae. iki tutuk ayo. Nah, maju karo yo. Nah, wis ayo. Oke. Ora ngrawani ora. Anu blakonmu arep tak buka dhewe apa tak bukake? Ayo. 500 apa tutuk? Tutuk. Wah, kejem iki. 500 apa tutuk? Amit. Nah, kene iki le pas. Dadi Ayo pilih bayar apa tutuk? 500 apa tutuk? 50 nyontekno Mas. gerok. Mupus. Nyo grogotono 50 ora di modal aku nyo. Mupus. Ora gelem. Ana sing megah kok mulu sing tak duduke Dadi bane pribadi nyoh gonku karo iki nyoh. Mupus terusan. Gonku gariki. Tentean to. Pantesan letterane jebule iki pareman. preman kok. Preman. Lagi backing to kowe putrane. Ya Bekengane pusat. Kamu lo kendel. oh, yo ning hati-hati. Panas hutan. Sing bener to. Tak bawa to. Aku ki ambekan kok. Yo aja demek. Lho kapan opo ning omah Rendeson aku kok ambekan ora iso. Wis ayo no. Panas. Pindah siketku. Yo ning aku. Lho getol. Pekarake, Mbak, pekarake. Ngerti yo tak tungkak ndak tak midak to. Mbah. Lara sak rai aku geguyu jenenge. Astagfirullahaladzim. Udah kene yo. Ya. Dan Panas sudah. Dan panas. Ngaleng Mas. Gedek. Capingku. Opo kok sik pecahno sing alim. Ibu kepiye, Bu? Piyayi ki nek pemine marem guyu ayo piye wae to. Dadi kulen aku. Nek ketok malah lori gitu deh. Aja to. Allah wae lu ora apa-apa. Arep wisan Allah ora masalah. Ora masalah. Ning kok bareng jenengan mungkur kaya luwih. Mbah, tak sawer lah, Mbah. Matur nuwun aku tok gawe guyu. Arep disawer dhewe digawe guyu. Alhamdulillah. Anglindak. kena nggo bayar denda mongke lho, Mbak. Adah pusing neh hitungan durung wis dendan. Malah bahas dan. Oh, Mbah. Iki apa? Wah, Ning gosek Pak Wiki tok Ya, weh. Aji kuwi selawe gelo ki. Iya, Dok. Delok. Ojo piye kok sik aku ki tak ndelok lho. Ini lho. Anu wae. Maturun nggih, Mas. Kuwi iki selawe gelo ki iso nggo tuku apa-apa dek taun 98 ning kae. Apa ya urip dek taun rono be? Ya ora no ora iso dibaleni. Matur nuwun, Mas. Nggih, Mbah. Alhamdulillah duit sebelum Masehi. Suwe banget. Kok laku blonjo karo ngipi. panas udan panas aling-aling. Kejabe gunung. Oe oe. Iyo iyo. Ya. Nat. Oh lagi. Ora sah. Adon Deng. sarta Suara sole. beli kulon apa setiane kelakon setiane kelakon ditutup Mbak Pia Minumane banyu. Oh, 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 oh.
apa ayo sinangi-nangi Gelombang kepak deng tumpak liki gelombang kepak deng tumpak liki gelombang kepak deng nuwun para miyarsa ngempot sikil butuh sakil matakil ngempot sikil jani ramane apik tenan. Apik. Heeh. Sip. Iki jogete sing sigrak, sing bianter kaya kaya pas mau ke, pas jenggleng ke. Jogete. Mbak Bawa to? Ya karo jenengan. Aku bareng. Heeh. Berarti Karo Mbak cepet. Niken. Berarti Iya, cepet. karo Mbak Niken bareng. Joget brutal. Jobrut. Joget brutal. Wis kepikiran Mbah gerakane? Urung. Wis Nek mosing kira-kira- ora apa-apa. Nek kira-kira ora iso polah awake, sing penting dhuwur ngene. Cukup. Ah, headbang. Headbang. Iya. Wis. Wus. Ngopo-ngopo nganggo apa nganggo? Wong kok propertine enek wae ya, Mbak ya. Wah, nek gumun. Waduh. Profesional tenan. Apik. Weh. Ganti sing luwih dawa. Lah kok kowe gawa sepet to, Pak? Oh, rambut. Iya, Wah. iya. Rada dingklo, rada dingklo. Dingklo, Mbak. Anjay. Oke, siap ke ya? Oke ya. Sing Anjay. cepet ya. Kakak sleng. Anjay. Mikir, mikir. Disilake rambutnya silake. Bujang ganong. Bujang ganong lapuk. Ini. Ya. Yuk. Banter ke syukur bisa. Ya. Bareng-bareng. Yuk kita. 1, 2, 3. Syukur bisa nyapa gunung desa lati raja dene ora ilang boleh nada
gorene. Tak nyileh. Tak nyileh aku. Nah, gorene. Ah, ketok ya. Ajeng kepripun? Nyoba. Ampun aku kebak gurem niku. Wah, wis tak kum densis kok. Lho. Densis. Kayak sedina ki jenengan ki ngene iki jebulane ngekom kuwi karo Lah iya. ngekom densis. Nek gureme iki ora. Lah, Serintil wedhus tok. napa ajeng ngagem lho jenengan ki? Weh. Sesuk meneh rambute aja digawa nimpal to, Mbah. Yo, Langsung. yo. Yo den zaman berjuang yo den yo. Mas. Yo Mas Lawe yo Mas yo. Murah ke lho, wong murah. Gusti. Ana tukon kok. Setuju ki Apa to ubur-ubur apa bagi kisane? Iki mau teko kewengen lek ulin mau ki. online kok ulin. Oh dibalekke wong senengane pun iki properti. Nggih. Monggo aja ngatur. Butarne kok tak tawane iki lho. Anak iki Mbak Fia ngono wangon nganggo kaya ngono. Piye Kita kawani wis Den, monggo Bu meneng ngatur. Ya, ini Sampun matur nuwun nggih. yes. Ini ada door prize. Your press. Oke. Kupon door prize. Kupon door press. Karang Taruna, Karang Taruna yo. Tunas Bakti Manunggal. Tunas bakti manunggal yo. Hai suarane opo? Kae suarane motor. Ayo nonton. Monggo door pressipun. Door prize-ipun mangga dipun cawisaken lan monggo dipun cekeli kagunganipun piyambak-piyambak. Oke, siap. Nomor kupone iki lho. Wah, lha aku ora duwe kok cekel ngene kebak-kebak langsung set aku ya. Nek kuwi ora kupon. Ayo monggo. Iya. Nomor undiannya, nomor kupon Mohon diperhatikan. 05943. Diulangi lagi. Diulangi lagi, mohon diperhatikan. 5943. Mohon dicek lagi untuk nomor kupon yang mendapatkan kupon dengan nomor yang sudah disebutkan di atas. Sik. 5 9 9 4 4 3. Tiga. Ya. Mangga, pun cepeng. Dipun teliti. Oh, sik Pak Ibu kate akeh men kok door press. Karcis. Mohon untuk dicek untuk nomor kuponnya. Sik. Gorene sik. Aduh. Sik. 5943 ya. Wes, wes. Gorene wedhuse. Entuk meneh. Wah, dan. Woi. Ini ya, saksi. Panitia coba. Ah, Siap. ben supaya sah. Ojan. Pak Ibu ngintuk wedhus. Oh, wis entuk bola bali e. Wah, lho wedhus. Pak niki wedhus. Udu. Kleru. Kono-kono medun sik Pak Ibu. Ya. Serah terima. Ya, terima. Mas dari panitia tolong dicek ya. Iya. Karena ini tidak ada. Jan entuk meneh cah. Terus, oke, sah. Yo, nah. Oke. Dapat apa? Oh, dapat embek sama polar. kambing sama Luar polar. biasa. Ya. Yuk. Jan alah. Aku mau wis ngrasani lho, Mbak. Nek Pak Ipung entuk wedhus pokoke ditumpakke sigra kae wedhuse. Wes. Jan. Kudune iki ngakon Mbah Baut kaya Mas kon gotong iki. Mas aku kresek aku tau sungi mboko sithik. Nah, wedhuse Wow, kleru. Pak Ipung mana Pak Ipung? Dikai mic wedhuse kan ngomong. Di kamera. Yuk, dipegang. Wedhuse kan maring mangandikan wedhuse. Kowe pegang karo Pak Ipung. Oh ya. Dikai mic paring mangandikan wedhuse. Lanang kok wedok. Nek wedok sok tak arahke dhewe.
Sing dicek ki wedoke kok sing dilingi-lingi Mbah Baut. Wedhus iki ora ngiling-iling nggon aku. Foto dulu. Foto Nah, dulu. Serahkan wedhuse no Mas, wedhuse. Wedhuse Jan. iki. Nah. Wong ki nek senong Luar biasa. sidaya. Pak Ipung. Mbok kuwi, Mbah. Anu Pak, kula terne kek polare kula, Pak. Wis Pak, men dijunjung liyane. Mas, dekek dhuwur panggung nggon slentrem wae men go pansenan. Terima kasih tepuk tangan. Ya, Kagem sedaya sponsor luar Terima biasa. kasih. Jan wis Terima wis. kasih Pak Ipung. Nggih. Rezeki Wah, itu rezeki sudah tertakar dan tidak akan tertukar. Wis rezekine dheweke Pak Nggih, Ipungku Pak Ipung. oleh polar, Mbah Baut engko oleh bagore. Ngono ki wis ana takerane dhewe-dhewe. Nek bingah ya Pak, tak dongake lho Pak Ipung. 50. Nggih, matur nuwun Mas Dalang. Suka parisukono watese, Mbak. Nggih, leres. Damar mancung cinupret. Kripik gedang, kripik telo. Sithik edang padha rata. Matur sembah nuwun. Tak nglajengke lakon riyen panjenengan sehat selalu, sukses selalu nggih Mbah Baut, Mbak Niken. Amin amin. Kadunganipun kula suwun. Sedaya lepate nyuwun pangapunten namung Bapak bilih sami-sami. kathah kladuke ngatur anggen kula gegojikan saestu nyuwun pangapunten sedaya menika namung gegojikan wonten ing pepanggungan. Matur sembah nuwun dawa Matur nuwun. sami-sami ngodinungo pinaringan lancar sedayanipun. Matur nuwun kagem warga masyarakat mriki. Nggih. Ayo Pakmu.